kula jenengan lewati. Nggih. Ora kok Matur kena. biasa. nuwun. Nggih matur suwun niki saking Oh, alah Wingi nggih menderek kula kinten lek minyak. anu badhe nyangoni ya. nah Sampean padyake kok iki kok ya. Mikir iki sangsaya ora. Nggih, nggih menika mangga saking Inggih iki berhubung Bu Inggi wis Nggih, munggah. Heeh. Ya to wis nyangoni. nggih. Saiki kon medhun neh ae. Loh, loh piye to? Piye tok iki kok ya? Panyunane Bu Inggi rong batu Bu Inggi roti iki Kadek. Panyunanipun Lestari. apa, Ken? Lestari. Napa Bu? Amit Lestari. Oh, nggih. lestari. Mas Tomik, Bu, Mas Tomik. Bu Inggi, joget Mas nggih. Subur Pripun? mikrofon Mas. Heeh. Boten. Sedikit. Dawuh, dawuh. Inggih, mau beri sepatah dua patah. Alah. Oh iya sudah patah-patah ya Bu. Heeh. Sudah. Ya kita langsung aja langsung mawon nggih Bu. Inggih. Bu Inggi Lestari. tidak ingin membuat patah-patah. Heeh. Awas. Lele lolole. Niken Salindri. Sang Dewi katon lam-lami pambebar nangis semi arom gangange melati dasar bulani
piye to? Warai kan, warai. Cobi Dene Ken. Wingi joget sik. Ayo diwarai Dene Ken. Mau loh, kok gak joget kenapa? Cek. Nggak bisa joget Wingi, malu apa? Ah, ah. Nggak bisa joget. Coba Wingi, kiri kanan dulu. Kiri kanan lah. Ngono, terus kiri kanan. Ayo Bu. Kiri kanan. Nganti esok ya kiri sampai kanan sesuk terus. gitu ya Bu ya. Iki kok ya. Nggih. Kowe iki kok gak rapi Bu iki. Padake. Sampun Bu, ampun ditambahi sampun. Loh, kene yo iya. Walah. Oh, Bayu. Letakake Mas noleh Bayu ya. jeble ya arep-arep. Loh, Bu iki nek karo aku iki padha karo anak karo ibu kok. Wah, matur sembah nuwun Bu. Boten tunggal Bu. Padake. Iya. Matur nuwun. Bakune atus